Suye. Halo Cakire. Sowan malih wonten ing tlatah Manggung. Manggung. Ngemplak Boyolali. Bisa. Muga-muga ki ra jeleh ngono lah. Lah iya. Mbon dina sasate nang kene ya. Tapi aku percaya, kula pitados kalian piyai Manggung menika mboten kok jeleh kalian nuncek niku mboten nggih. Utaminipun Pak Bibit niku lho mboten. Pak Bibit Mas Lanjar gak mungkin jeleh. Lah sebabnya Loh, aku dadi kan antik yo Mas. arti dadekke bibit to no. Lali aku iki. Sik rene sik. Kowe iki jane iki. Sik to Cek. Sik to iki lho dudang-duding iki lho. Pak Supri ki rek sombong men. Lah piye? Kita kan neng kono. Lah le mirsani merono iki. Ora kok ngono kan ya rono ki mirsani Sapa? dulur-dulure Oh, tak kira bojone. sing rong entuk jatah sapa kok diabake ngono lho. Nggih. Anu uluk salam dhisik yo Mas. Mangga. Pun tepang menok. Piye? Nyandi jar, lanjar nyandi jar. Hah? Kuwi bojomu ah? Masa kowe ndek bojo jar? Lho ya jenenge Sing digawake gak kudungan, rambute abang ngono wae. wong kae kan nang omah. Ya nang omah kan ya ngono. Lho kandhane. Nah, yang jagong ki kan ya berhijab kabeh. Oh. Biasane ngono. Senenge gawe-gawe arep bubrah wong omah-omah iki. Kok serik. Yo serik ya. Ngaturaken salam kawulujeng dumateng sedaya para lenggah para rawuh panggihan kelendal sak katang lumantar campur sari putra kelana. Aja kleru ya. Kleru piye? Putra celana. Putra kelana. Nah, Yes. aja kleru. Oke, Bulan jar sehat. Wingi lho. Pak Lanjar. Wingi direyap rambutnya abang iki kok. Wis, kena tekan omah parut iku. Dikira tenanan kowe engko. Mboten Bu niki mung Gojek. Meneng Nah. ndak dikira guyon meneng. Lho, hati-hati ora gedal tentara kowe cak bedil wak. Sopo iki? Wah. Kowe gawe war gawe huru-hara kowe. Parani tentara ra kowe. Gusti alah jan. Jan ngawur ae. Oi, ucek nang kene. Oh, Dalijo iki mlayu. Kae ngerti ora ajudane Pak Lanjar ki ya kae. Oh, mulak men gak Ngawur. terima ya. Iya. Gak terima ya, maaf ya Mas Lanjar, maaf. Aku ki tenanan aku ki guyon. Ya, Cek. Ayo Mbak, lelipur lumantar lagon. Iya, Kajumbuh kalih kawontenan. Sik. Ki seniore ya ke Parang Rawuh, Pak De Jaiti, Ya. Pak Jakino. Nah, sekecaken sedaya kemawon. Sing ngatur pambagya mau kaya kenal ya. Urung atur pambagya urung. Apa sing pasrah mantan mau lho? Genahno kancane awake dhewe no. Oh, kancane to mau. Selamat Mas Tri, ugi Mbak Ani, mugi ayam tentrem anggenipun bebrayan nggih. Sebaken gelem nampa kekurangan siji lan sijine, insyaallah uripe bakal ayam tentrem. Sik. Kang Ucek, Apa neh? iki ngimbangi tentara liwat mau to? Ngimbangi. Mudeng ora ngimbangi. Dadi aja nganti kalah. Kan cita-cita mbiyen arep dadi tentara. Wong ra cetha. Loh, ra cetha piye ta? Engko aku malah padu karo kono cilaka. Genahku kalah. Ora, pokoknya aja nganti kalah ya toh. Karo nembang, karo dandan. Ayo dandan cah bagus. Wes, Dak. Aja kalah karo kemo jenenge sapa mau? Kopral Jono. Bagong. Bagong rek gering. Ya jenenge ngono, Kopral Bagong. Pamintaku temanten kakale asem hatut runtut tansah reru
ngene wong edan tak anune dik lereke dik Kak, kowe kok kena hukum pemerkosaan di bawah umur. Wis tak lereke wis. Datan kinggang sarambut lamun wis adoh caket ing ati bocah didandani kok iyi kae bayu yen cedhak tansah mulat sik to kuwi rekake piye binaragawan ngono ora aku ya gur ngene tok oh tak kira rek sida asih bojomu ki tau ngomong Napa? Mbak jane kae aku diblakani maratuwaku kakung kala mben kuwi jare Mas Unceng dhisik cita-citane dadi tentara gandeng diobati ya gak dhuwur-dhuwur terus gak sida makane nggo tamba gelo anggere MC digawane seragam ngono kuwi arek bojomu Pindo mimit lan mitono yo tanganmu kira ngono kuwi sampluk-sampluk rai ayo iya ya sing ngomong peceren ya sapa ayo bareng nimas ana tepi wajib nggih Mbah Mbah iki malah wong lanang iki tetep gayuk ya cek ya iki lah yo to sito asep ya ki antrene bareng macat lho Bagong manyati Gong rene Gong kancamu nang kene gelo aja mbok celuk kene wah aku dikamplengi tenan malah cilaka aja wedi melu-melu ngene iki lho Jan kandhane aja wedi kok Mbak Manten jangan dibatin ya Lah ngapa? Nanti dedeknya turun dia. Ora mungkin. Weh, Aku ora melu urun kok turun. kowe Dasar lo. gak turun to. Oh iya wes. Apa Cahayu? Hah? Arek Salim? Mriki. Mriki. Upama sliramu sekar melati. Aku kumbang tamsari. Upama sliramu margi wong manis. Aku kan bakal liwati. Sinek sing
dikek kecapi kuwi marahe bingung. Musike dikek kecapi. Hus, Iya, kose. Pak, Pambagi Harjo to. Ora mau-mau ora to. Ya kowe iki ngenteni manut Pambyawara lho. Lah iya. Ya kan gentian. Lah Ngono iya. lho, mau kan foto-foto ki selinge awake dhewe. Lah ya ngono kuwi karepku. Wah, clap-clup. Ayo, habis kancah kire. Sepira? Nalikane ra endang lu atiku lam-lamen sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lintange mlaku mosok Pak Lanjar jentit cilikan ngono to. Mosok kuwi anakmu, Mas. Iya iya. Lho, lerek ayu men wong sampean elek. Mbak Suye pinara lelenggahan wedal wasul kejumateng Bapak Pambyawara sumangga.